sembahyang bareng mereka. Aku dua sama itu. Dunguaran. Lah, Pak, emang ceritane tas tuku patrok. Jadi ini kan utarane Mbak Apa? Kok nyapa? Lah kita kayak iki wiran kuning lho, Mbak. Mbak kok goblok ya jalan sama kan turun Surya Rompak, Rongslap. Surya Rongslop kaya ukam. Aslope piro? Lah wis. Bisnis sih ngono lho, Pak. Sahabat. Enggak tahu rego sak sore engko bangga dinyang. Mending dhuwur pisan. Bukan Kok kekuatannya sak piro. Ya umume ya lho. Lha piro kuning lho, Pak. Lha dede sak ngene. Kasih gua. Terus piro sampean kok ngene. Aku lek sing ngomong kok dikira kompo. Breng kuning pasar praya akeh. Siji Pak kualitas. Kualitas gering karo ora ngono ya loro karo ora ngono. Ora mau. Ya. Enggak rokok. Sing iki belaran Lah apa? kan ngono kuwi. Ndek iki nyapa nek cawe wedok wong anu wong iki. Nah ngene Pak, sakjane ngono ki ora gendeng Pak. Tenanan, Mene sampean sadar ora apa? sadar. Sadar. Ini lek diceluk gendeng, nesu. Lah iki lek sing gendeng iki Amit. sing awet dulu. Wah, iki amit. Heeh. Wale sampean ngene tak celuk gendeng sampean yo nesu. Gendengnya kayak di jalan enggak? Aurane tau berarti to. Bilang aku. Aurane sampean iki ya. Sadar. Sono tak delok nek kita yo. Pandengen aku. Sampean iki sing Apa ku arek lu? Ya kok dunguaran. Maksudku tak pikir lek arep undang-undang. Biasanya undang-undang. Wis ora genduran to. Opo ya? Lah iya. Yang genduran oleh. Metri-metri apa piye ngono awake dipeteri. bisa mau cilik-cilik terus buat talentnya sampai lek luwayu nang gunung ngono ya. Tinggeli Pak. Produk. Apa? Kok titeni ngono ya. Heeh. Hmm. Lah kurang ngetelake Pak. Jenengane pas aku ngilangi membak kaya Telepon. telepon karo ulang. Aman dia mau ngomong aku. Enggak. Lah kok ora? Bojone. Lah tanda gawe lho Pak pas. Telepon karo tangga gawe kan ora apa-apa. Kapan mulai? Enggak ngerti Pak. Lah sampean tasir ono. Ora pengen ah. Bojo-bojone dhewe ngomong. Pengen rokok. Sing mengeng ya. Terus jalan. Jalan mah. Wong tahu cilik apa ora? Sampeyan tahu cilik lho. Lah karo Pak Yai iku dikanan ya Pak. Ngene lho, mari tak omong, tahu cilik. Sampeyan menang aku. Ora, aku menang bapakmu tahu toh. Alah,
nang gunung. Wah, menang Gusti Allah kan wis kalah. Sarapan, Wes, Pak. masakan. Sarapan Cah wedok neng ndi lho. Cah wedok neng ndi lho derek yang bingung. Wedan dengan biasanya lauk-lauk Kok celuk ini. oh, Pak. Biyen kan bojoku zaman biyen iki kerja ning karo Grabah. Lah iki kerep jalui. Nah, resepsine wong kita paham resepsine sampai ingin sekedar dan kok resepsine sih wong ora ngerti kok pancene cantik kok ya itu ya paling dasar kalau sampai ini mesti diluar sih Dompetnya kan delok. ya sadar jadi sadar Ini kelaluan fisikan ngono ya. ora. Ora. Fisikane opo? Taman. Ora. Aku kan. Terapi ini iki lah aku Pak ya. Terapi iki musik instrumen sing ora gawe vokal. Rapine Tak telateni kuwi ae. buanterne. Vokale awak dhewe. Oh, iki Ya. karaoke berarti. Heeh. Lek sing karaoke karaoke, lek sing enggak. Ini kan cara ngono istilahnya ndonga dilampiasne liwat Musik, nada. musik. Ya ngono ki sing ndak iso munggah ngedung Pak. Langdukne koyo jembatan. Beralat ada tercatat loh ya. Jawa. Saiki logika ya. CCTV ini sampean kan Pak. Ah. Kejadian pas pada waktu kuwi posisi letak ning kene di sarung. Ini arah-arah sekitar jam 10. Ah. Kapan? Heeh. Tanggalnya enggak kelingan. Dan tuh botol aku ning alor. Ngabang alor. Pak kula nenek sepeda motor. Lah ngono iki balik ngidul. Berarti ora kintul berarti kok. Wah, wah. Oh,